gawane gak dikoyong nek balik dhewe lan. Sewuning mustika rupan Laku tresno lan sapoyo pengati marang ati irat moyo ngapus prasaja ananging
wabarakatuh. Sugeng injang dumateng para pandemen mriki Purwokertani, bapak-bapak panitia penyelenggara rumah desa Dusun Lontar. Kula mboten saged nyebutaken setunggal-setunggalipun sugeng injang pepanggihan kalih Semar saking Pekuwon Bangsal Mojokerto. Wadyamene pilihan panjenengan. Oh iya Jung aku diutus iku ibu kepala desa kene supaya hibur masyarakat Dusun Lontar kene kelurahan Kebon Dalem Mojosari. Oh ngono ya man kajate ruwah desa ya. Oh iya Jung pancake desane supaya slamet kabeh wargane tetandurane sawah rezekine malimpang ngono Jung. Oh ngono ya man ya. Oh iya. Lah kok gawe lakone kok aneh ngene man. Oh iki permintaane. Permintaane dulurmu Bapak Sutarman sing rikala semono teko nang rompokku Jung. Oh ngono ya man. Lakon apa iki? Jaluk ngarake Rejina Wijaya Jung. Tapi itu mang mlebu kebengen maneh. Kate jam 12 iki. Iya Jung ya, ayo ngaturno yaiku marang sedulurmu sing rawuh saka Gaping Rawa Mas Okok Bondo Carita. Iya man nunggoki ket sore mang mari aku balik-balik man aku gak iso nemoni sepurane Mas Okok Bagong Reang iki gak iso nemoni dheweke mau. Ya uga iku mau garwane bojone sapa man? Garwane Mbak Eni. Sapa man jenenge? Mas Edi Purnomo. Oh iya iku dalang kondang nang ndawar kono. Khususnya wong Cendoro kono. Iya, Jung aku pengen ngeles saka Cendoro kono. Ono kan. Wis ruwae Bapak Imam Bayu dibiyen tahapan kono, Jung. Oh iya, man iku biyen taun piro iku mengko? Ya kira-kira taun 90 lali man wis. Ya kira-kira 95-an gak kunuan. Lek jare Mbak Eni diumuri durung ana kan. Oh iya rikala semono iku wis awan dheweke iki ngetikno Bapak Kiai Imam Wahyu rikala semono. Iya man wong jenenge Mabel bojone yo ngene. Ya wis jurine Mbak Eni sono ndawar Jombang oleh ndawar. Ya wis aja kakean sing dirembuk mari ayo ngaturno panuwun marang panitia kene kabeh ngono. Oh iya Jung dinopo. Oh iya wingi iki aku ditekakno sak rombongan Gubernur Sari Laras iki supaya menghibur dulur Lontar kene kabeh. Wong lakone arek Rejina Wijaya. Oh ibarate ngono supaya rezekine wong Lontar iku dikarak kaya wong arek kemanten ngono lho Jung. Wah, tadi ambuk Bendor. Kone desa Lontar kene khususnya kelurahan Kebon Dalem ngono ya, Man. Supaya murah sandang kelawan banget ora ana alangan apa-apa. Masyarakate ayem tentrem mir ing sambikala. Oh, iku sing tak jaluk ancene. Tapi aku mang dipethuki garwane Ibu Lurah Man. Gak oleh susu kok gerak-gerak senajan nganti jam 6 jam piro kudu entek lakon iki kudu jurus ngono man. Ayo jaluk pangapura mlebu wis kate jam 12 Cuk. Iya man iki wis waktu iki wis esuk iki wis kate lho setengah 3 jajane kulo tak boro-boro kate iki kali boro-boro ya gak enak kok. Oh iya ayo wis para penggemar seni khususnya wayang kulit ini mbok kono sing ngersakno lagu ayo dilayani Cuk. Ya ngono. Ibu Waranggono iki kon nari sapa sing munggah kene mang. Oh iya dulurku nalikan nang wis mulai ya. Mantu apa kangen. Iya man.
Panjane memang mari Daud man. Oh iya mari Daud wine titul besanku ngono kok. Monggo para pamirsa ingkang ngersakaken gending-gending kepingin nyawer marang ngono niki wonten wekdal sekedhap setengah jam. Nah niki kangge gara-gara kula sumanggahaken ingkang kersa nyuwun gending-gending. Monggo. Iki mangke ana dulurmu. Sapa tuh? Dalang sadar, Mas. Sapa dalang sadar? Oh, Mas Deni. Mas Deni. Dalang sadar. Oh, ngendak. Solo. Nggih, monggo. Monggo ingkang badhe request lagu. Kula aturi tindak mriki. Nggih Bapak Tiar nyuwun apa niki? Nggih. Karangkaten. Niki anu Bapak Tiar channel. Nggih, nyuwun gedhe menapa? Karangkates Malang. Ayo disepoti serampet apa ngono cek. Jumadeg. Ayo singat. Terus saya mau ngojek. Ngebis kula ngin mantu. Oh, nggih, monggo. Ngegrab. Sing ngenceng Mas Oo. Nggih. Mbak menawi nyawer mriki mboten napa-napa. Ayo Karangkates. Oh nggih, spesial bagi tiang channel. Wonten Sukma Wijaya channel.
saking Kacer di Prambon Sidoarjo. Ah iki mah disekre koyo ngono. Baktiar karo Sukma Wijaya Channel. Karya baru. Saking Pekuwon Bangsal Mojokerto. Lah iki terus apa, Mas? Iki mang dulurmu dalang sing saka Dungkudi. WA Kudung njaluk dikirimi gendeng Bung Karno. Iku mang sik ngewoki ngono. Ya ngono dilayani dhisik ngono. Engko nek dilayani kok aku di WA maneh aku njaluk nek gak dituruti aku. Ngono kan pangane dhewe maneh. Ayo Mbak Aira, ayo jumatek Mbak Aira. Bung Karno. Dalang Sukis saka Dukudi.
diladosi. Ya aja iku man. Iki disengkoyong dulur-dulurmu para pradangga iki ana sing teko wah pokoke wiyaga-wiyagane iki wis macem-macem man. Oh iya sapa ae kok ana pengendange karya budaya iku ana man. Bayamu. Sapa cung? Rega budaya. RB marono pembalunge kabeh karya baru. Bapak Sudarmaji. Iya kabeh nyekuyung kabeh ana kewayangan iki cung. Ya wancene ya batur iki ya wis tak kandhani kabeh liwat HP ngono. Ya ngono mang jare Mas Oo. Ayo Mas. Mas Oo. Ah, iki mah bagaimana tanggapan, Cuk? Iya, manono jublang ngono ngono bengi. Oh, ya meneh ayo melu aku. Dadah. Nggih. Nggih. Sriwening. Sugeng Injang, Mas Oo. Nggih. Dorong. Bisi yen awak tau mantuk. Bawa napa masuk Sugeng Injang? Nggih, Sugeng Injang. Nggih, sami-sami. Wah, tanggapane karo kewerep iki ya. Ana sing diceblos ya, kecok situ. Nggih, monggo. Oh, boleh. Gula kok. Niku. Gula. Dadang kula. Oh nggih, dadang kula mandhepe teng Sriwuning nggih. Penyuwunane Bapak Panitia Pak Sutarman nggih. Nggih mandhepe Sriwuning. Nggih mboten apa-apa langsung dangdut ngono. Rene. Nggih, monggo. Semutireng anak-anak sapi kebobong kang nyabrang kali Bengawan. Nah iki eling. Sik Mas. Iki aku nalika ngetingno Bapak Abah Huda kemuning. Iya, masuk. Nggih. Iya, masuk. Nggih ora ngetingno. Iya, masuk. Tapi mun matur saya nyabrang Bengawan. Bengawan Solo. Nggih lanjut. Keong kondang jarak suknute ae nominano Timun ukuran 8 Surabaya geger kepati ana wong ngoyak macan yen wadahi bumbung alun-alun Surakarta gajah metu cinancang wit sida gore patine Cinagaraya. Nah niku wau kula nalika isih derek-derek Abah to iki kene kok niku. Nggih, iki kula tapi sapa berkotasi wedi cuma kula enggak ada kenang-kenangan Mas kalih Abah niku. Kula disukani bis setunggal. Nggih alhamdulillah. Monggo dipun lanjut sing kuning. Boleh kula mawon. Oh nggih. Ya.
Sawer nih nek disawer apa disawer? Nek disawer paling ulo kali ya. Monggo. Sri. Oh, nggih. Nggih, ali-ali mandhap Sri Wuning soalnya niki panitia sing nyuwun Pak Sutarman iki. Ali-ali mandhap Sri Wuning. Monggo. Ngagemo ali-aliku Thank you.
Oke, monggo. Jalukane dalang siono. Oh, dalang siono. Nggih. Sugeng injang Pak dalang siono. Nggih. Oh, dalang-dalang kok. Bawa sinom grandel mudhun. Apa Mas? Sinom grendel mandap. Sarung jagung. Oh, sarung jagung nggih, monggo. Nano. Memanismu kang jiwa akarya rupiting Sayangi kanggo melok Mas ya. umpama munduta rukmi Boleh keliru tak kasih ngomong ae ana slendrome ring gerem adene kasih ngono melok cak Kasmono aja diinduk wae. lumampa tanpa welas ing madyane jala Sung sarung jagung. Iki ayo Mas. maiki sarunge jagung pancen Yeah.
Iki sampun ah. Sampun dereng niki. Nggih. Dilanjut nggih. Kayane. Enjing. Eman wis aja ayo nang daramu Jena Wijaya sing iku, Mas. Oh iya ayo. Ayo di terusno lakune meneng Mauspati iku, Cung. Iya, man ayo man tak derekno. Ngungkuli keraton Nalengka Diraja Biru.